Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Allahumma ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi ballighul wasilah, Ya Rabbi khussahu bil fadilah, Ya Rabbi warda anis sahabah, Ya Rabbi warda anis sulala, Ya Rabbi warda anil masyayikh, Ya Rabbi farham walidina, Ya Rabbi warhamna jami'a, Ya Rabbi warham kulla muslim. Allahumma salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad. يا ربي واغفر لكل مذنب، يا ربي لا تقطع رجانا، يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزور، يا ربي تغشانا بنوره، يا ربي حفظنا وأمنك، يا ربي واسكننا جنانك، يا ربي أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة، يا ربي أحطنا بالشهادة، يا ربي واصلح كل مصلح، يا ربي واكفي كل مؤذي، يا ربي نختم بالمشفى، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي نختم بالمشفى، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أطفأت أجيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أطفأت أجيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، يا رسول أجيرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم، نحن جيران حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم آمنوا وبآيات القرآن أنوا فينا أخا الوهن، نعرف البطحاء وتعرفنا والصفا والبيت يألفنا ولنا الملا وقفوا منا فلمن هذا وكن وكن ولنا خير الأنام أبو علي المرتضى حسبوها إلى سبا لننتسب نسبا ما فيه من دخن، كم إمام بعده خالفوا بذا عرفوا وبهذا الوصف قد وصفوا من قديم الدهر والزمان، مثل زين العابدين علي وابنه الباقر خير ولي والإمام الصادق الحافل وعلي ذي فهم القوم الذين هدوا بفضل الله قد سعدوا ولغير الله ما قصدوا. ومع القرآن في قرني أهل بيت المصطفى دوري أمام الأرض فتاكر شبهوا بالأنجم زوري مثل ما قد جاء في سنن وسفين النجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانجو فيها لا تكونوا كذا واعتصم بالله واستعين ربي فانفعنا ببركاتهم وأمن حسنا بحرماتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وأمتنا طريقتهم ومعافاة من الفتن. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم عفة يا جيرة العالم يا أهيل الجود والكرم. Ayo waca. Alhamdulillah kabeh gentenan gentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الوارث المانح السالب عالم الكائن والبائن والزائل والذاهب، يسبحه الآفل والمائل والطالع والغارب، ويوحده الناطق والصامت والجامد والذائب، يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب. لا إله إلا الله. حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب، خلق مخا وعظما وعددا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنظم مؤتلف متراكب من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. لا إله إلا الله. كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب، ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي: هل من مستغفر؟ هل من تائب؟ هل من طالب حاجة فأنيله المطالب؟ فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب، والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآوك من الذنوب إليه هارب، فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب، فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب، ولا يعود أحد من القوم وهو خائب. لا إله إلا الله. فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب، وعرض فخره على الأشياء وقال: هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Sitok kasih sitok. قيل هو آدم، قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح، قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خلفه من الأهل والأقارب. قيل هو إبراهيم، قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى، قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى، قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته حلة الوقار وتوجهته بتيجان المهابة والافتخار؟ ونشرت على رأسه العصائب. قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya, monggo sareng-sareng mos napa menjiwai Diba. Dados kitab Diba niku termasuk kitab sing dados idolane, panutane Sayyid Ali nggih, sing gadah Sahibu Simtid Duror. Alhamdulillah, utawi sekabehane puji lillahi kagungane Allah al-qawi kang kuat, al-ghalibi kang menangan. Menangan niku maknane ora tau kalah, sing kersane Allah mesti terjadi. Ya, wa ghalibun ala amri. Al-wali zat kang banget sayangi, banget ngurusi. Maksudnya wali ku sayang utawa ngurus nggih. Mulane diarani waliul amri, sing ngurus urusan, apa sing ngurus urusan. At-talibi tur zat sing nuntut, sing golek, misalnya Allah talibun laka khairan, Allah yang menuntut kita supaya kita melakukan kebaikan. Jadi at-talibi zat sing ajak-ajak atau sing nuntut. Al-baisi zat sing nangekno sangka kubur. Bais sangka kata ba'su. Al-waris zat sing maris. Dadi kowe kok ben nak mati wis kabeh bali ning Allah. Inna nahnu naritsul arda wa man 'alaiha. Al-manihi zat sing paring. Mulane bahasa Arab peparing minhah. Dadi ana wong nak entuk beasiswa, ini bahasa Arab sakniki napa, minhah, berarti untuk peparing. As-salibi kang iso dedel, sing iso ngilangi nikmat. Dadi Allah ya apian, tapi nak kowe saenakmu dhewe, Allah nganggo status salib yang bisa menghilangkan nikmat itu, napa? Salib bisa menghilangkan nikmat itu. Alimil kaini, Allah zat sing pirsa barang sing ana. Al kainu isim fa'ile kana yakunu kaunan fa huwa napa? Kainun, barang sing ana. Wal baini lan barang sing terpisah. Jadi meskipun sesuatu sudah terpisah dari Anda, Allah pirsa. Jadi kamane barang sing sepele sekalipun yang keluar dari Anda, Allah pirsa. Nafas untuk apa? Kowe ngidu kanggo apa? Yang keluar dari fisik kamu apa? Semuanya Allah pirsa. Wazaili lan pirsa barang sing ilang. Wazahibi lan barang sing budalan. Yusabbihu maca tasbihu ing Allah apa al afilu barang sing ape surup. Afil manane sing ape ilang ta ape surup. Mulane jare Nabi Ibrahim innahu in apa la uhibbul afilin. Aku ora seneng barang sing iso ilang. Wal mailu lan barang sing condong, sing wis miring ya maca tasbih ning Allah. Wa taliu lan barang sing muncul. Mulane darene tulu usyamsi mergo muncul fa huwa taliun. Wal gharibu lan barang sing surup. Mulane darane hurubus samsi. Wa yuwahhidu lan ngijekno, mentauhidkan hu ing Allah sapa annatiku wong sing ngucap, wasamitu lan sing meneng. Dadi wong soleh-soleh iku ngomong ya ngomong tauhid, nak meneng ya mikirno napa, tauhid. Ora kaya wong fasik, ngomong ya urusan donya, meneng ya mikir donya. Wal jamidu lan barang sing atos kaya watu, barang kabeh ya maca tasbih, wa ibu lan barang sing cair kados banyu. Sangka kata dzaba yadzubu dzauban, maknane barang sing napa, cair. Yadribu dadi gerak, doroba maknane gerak. Doroba iku lafat sing maknane paling akeh. Mukul ya doroba, gawe napa? Doroba. Kados napa? Innallaha la yastahyi ayyadriba, maknane ayyaj'ala napa? Ayyaj'ala. Jadi Allah itu tidak malu ketika harus membuat percontohan. Iku Quran ngendikane napa? Ayyadriba napa? Yadribu dadi gerak, dadi beraktivitas. Bi adlihi klan adili Allah apa asakinu barang sing meneng. Wa yaskunu lan dadi tenang bi fadli sebab fadli Allah sapa adribu wong sing aktif, sing gerak, sing aktif. Jadi gampangane manusia yang aktif kadang meneng ya mergo fadli Allah, engko gerak ya mergo fadli Allah. Dadi gampangane kowe meneng ning kamar ya kersane Allah, ki gerak ya kersane Allah. Kados napa, walahu masakana fil laili wan nahar. Dadi kowe nak sakana ya kersane Allah. Tapi Allah ngendikan wa huwal ladzi yatawaffakum bil lail wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Dadi kowe aktivitas ya kersane Allah, kowe gerak ya kersane Allah. Termasuk goblok kabeh ya kersane Allah. Nah, ora usah mbok kethingi nemen-nemen wong goblok ya kabeh kersane Allah. La ilaha illallah. Hakim utawi Allah zat sing bijak. Azharo kang ngetokno sapa Allah badi hikamihi ing keindahan pira-pira hikmah Allah wal ajaib lan Allah sing gawe pira-pira keajaiban. Dadi Allah super gawe ajaib. Wong kere melarat ra nduwe dhuwit elek ra payu rabi iso seneng mergo Allah iso gawe keajaiban. Nak ganteng terus duwe akeh guyu pantes, ora ndek apa-apa nak guyu kok bianter. Nah iku Allah kabeh sing ngersakno napa? Iku ajaib apa? Ajaib. Aku nak ora anake presiden guyon iku cek biasa, anak iki gede guyon biasa. Ora wong mapan guyon biasa. Iku melarat ora duwe dhuwit. Duwene sarung tok ora kober kaosan nak guyu. Buanter napa? Nah iku keajaiban napa? Allah bisa ngatur konstruksi komposisi dengan segala keminimalan, tapi Allah bisa ngatur sedemikian rupa supaya tetap tertawa lepas. Oh, iku ya rada angel modifikasine rada angel. Tapi Allah ala kulli syai'in qadir. Iku tetep iso. Kok Allah tetep wa annahu adhaka wa abka. Allah zat sing maringi guyu. Mbok kowe melarat kaya apa tetep Allah punya cara untuk bikin Anda tertawa. Wa abka, dan Allah yang bisa bikin kalian nangis. Mbok maju kaya apa Amerika, kaya apa teknologi canggihnya, dibingungno satu musibah yang nangis tenan wong Amerika, wong Eropa. Sementara Indonesia ra pati canggih, santai wae napa. Bengak bengok. Mergo Allah ketika punya sifat pasti ta'atsur, pasti terjadi ning makhluk. Allah ngendikan adhaka, saya bisa bikin orang tertawa, abka, dan bisa bikin orang menangis. Mulane apapun kondisi kita ya iso guyu ya iso nangis. Ya wis ngono Pangeran kersane. Mulane nek ana santri guyu mbarno wis iku asarun min asari rahmatih napa? Asarun min asari rahmatih. Wis anggap bae ngono. Allah iku sangat mampu gawe fitarti hadil qawalibi ing dalam nertibno susunan ikilah pira-pira alam raya. Ate maknane qalab tu haikal, haikal tu alam fisik. Allah lah yang mampu sedemikian rupa ngatur ketertiban alam raya ini, ngatur galaksi sedemikian rupa, matahari di sedemikian rupa, rembulan sedemikian rupa. Mulai diatur hakiki sampai sing fi nazaril aini. Ya tak warai ben dadi wong alim, ya dunya iku mesti ana loro, ana hakikat, napa? Hakikat itu manusia dipasrai akal, napa? Dipasrai akal. Tapi menuso iku ya kedikte utawa terkoptasi, terbatasi oleh nazarul aini dalam pandangan mata. Karena manusia itu menganalisis dua hal sekaligus, yaitu hakikat dan zahir. Nama hakikat dan zahir. Misalnya gini, rembulan itu pernah enggak gerhana? Ya enggak pernah. Rembulan ya tetap rembulan, bentuknya enggak pernah terkurangi. Ketika gerhana ya ora terus dipangan apa? Buta terus ditutuki kentong ben butane mire ya ora ono ngono iku. Tapi ada satu sistem di mana rembulan terhalangi pandangan ke kamu. Karena terhalangi itu terus ketok gerhana. Kemudian orang menyebut itu gerhana. Itu sini fi nadzaril aini. Hakikatnya ya rembulan tetap seperti semula. Surup yang ngono, hakikatnya matahari itu nggak pernah terbenam di bumi karena matahari akbaru minal ardi. Jadi gak mungkin matahari tenggelam di bumi. Tapi secara pandangan mata, matahari tenggelam di bumi. Berarti ada hakikat, ada nazarul aini, apa sudut pandang yang dilihat. Karena manusia itu punya dua sisi, maka ini penting. Nah, pentingnya adalah supaya orang itu nak didelok ya ora mesti iya, nak iya ya ora mesti kena didelok. Kaya Allah zat sing wujude hakikat. Bahkan Allah iku wajibil wujud, tapi ra kena didelok. Kadang barang ra wujud malah kena didelok. Kaya kasarabim biqi'atin yahsabuhu dzam'anu napa ma'a. Ana fatamorgana dari jauh kamu kira itu air, ternyata sama sekali tidak air. Nah, di sini ini jenenge Allah sing menertibkan itu semua fitarti bitarki bihadihil qawalib. Nah, itu dasar ilmu tafsir nggih, dasar napa ilmu tafsir. Mulane ilmu tafsir niku nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar-ra'i, eling-eling ya. Napa? Ar-ra'i yang melihat nggih, ra'in fa huwa ar-ra'i. Misalnya gini. Ketika Dzulqarnain berjalan ke arah timur nggih, Dzulqarnain jalan ke arah timur. Ketika Dzulqarnain jalan ke arah barat. Iku Allah ngistilahno ora kok faidza asyamsu gharibah. Kemudian matahari itu tenggelam. Itu mesti salah. Salahnya mergo hakikate matahari ora pernah tenggelam. Tapi di istilah Allah wajadaha taghrubu. Maka bahasa yang benar itu ra'aitu syamsa taghrubu. Kamu enggak boleh mengatakan asyamsu gharibatun. Itu salah. Karena kalau kamu mengatakan matahari tenggelam itu salah. Karena itu ngomong hakikat. Tapi kalau ra'aitu syamsa taghrubu, saya melihat matahari tenggelam. Ai fi nadhoril aini, dalam pandangan kamu. Tapi hakikat ora tahu tenggelam. Mulane Allah nak barang ra hakikat iku diisnadno ning ar yang melihat, wajadaha taghrub alam taro qul ara'aitum, karena ndak menyentuh hakikat. Paham ya? Enggak menyentuh hakikat. Nah, jadi beda misalnya aku kayak wong-wong darani kuwe, wah, santri-santriku do hafid, ai fi ru'yatihim apa? Utawa fi dzannihim apa? Utawa fi yakinihim al khati, dalam kesalahan yang salah, keyakinan yang salah. Iku ora hakikat. Jadi misalnya kita kok, apa Zaid itu apal Quran? Ra'aituhu hakadha. Kowe aja muni huwa kadzalik, keliru. Nak huwa kadzalik yang ngomong hakikat. Dan itu pasti salah. Sing bener apa? Adzunnuhu kadzalik utawa ra'aituhu kadzalik. Ya ketok ngono. Enggak lah. Mulane Allah ora tau ngendikan srengenge iku surup, tapi ngendikane apa? Wajadaha taghrub. Dzulqarnain menemukan matahari dilihatnya sebagai yang tenggelam. Wajadaha tatlu. Dzulqarnain melihat matahari dalam pandangannya tatlu, terbit. Karena hakikatnya matahari ya tidak pernah terbit, nggak pernah tenggelam. Tapi ada sistem putaran bumi yang kalau kamu di atas darani ini siang, kalau kamu di bawah darani apa? Malam. Iku hakikat. Jadi dunia mesti ono hakikat, ono dohir. Ya lah, nak dohir jenis fi nazoril aini. Lah, mulane Allah kadang ngendikan wa huwallazi yabda'ul khalqa tsumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaih. Allah itu zat yang menciptakan langit dan bumi dan yang menciptakan kamu semua. Dan ketika Allah mengembalikan kamu semua lebih mudah daripada memulainya. Itu ai fi nadzoril aini, karena mengembalikan kamu, kowe wis mate jadi lemah, jadi debu. Artinya apapun itu kamu ada materinya, materi yang bernama kamu. Paham ya? Sekarang meskipun sudah jadi debu. Ketika Allah mengembalikan kamu jadi kamu lagi, ketika yaumal ba'tsi ada materinya kan? Nah, di mana-mana menciptakan dengan ada materi lebih mudah ketika memulai dari sama sekali enggak ada. Paham ya? Itu jenis fi nadzoril aini menurut pandangan kita. Tapi iskalnya satu, Allah itu la yata'assaru alaihi syai'un. Allah itu tidak pernah semua sulit. Semuanya sama di depan Allah, kun fayakun. Maka fi'lullah wahid, fi'lullah. Jadi Allah gawe gunung sing canggih gawe kowe sing cilik ini padha wae. Kun ya dadi kabeh. Tapi fi nadzoril aini tentu menciptakan langit bumi luwih ruwet timbang menciptakan kamu. Lha iku disebut la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas fi nadzoril aini atau fi nadzoril makhluk apa? Fi nadzoril makhluk, dalam pandangan makhluk. Wa illa indallah semuanya sama karena Allah cukup kun fayakun. Jadi Allah gawe wong Arab sing bangir mbek kowe gawe pesek iku padha wae. Kun dadi kabeh. Ora kok terus gawe wong bangir luwih angel. Angel gawe kowe cara nurut angel. Nak wong bangir iku kan ngambil nafas gampang. Gawe kowe ku angel nurut. Pesek iku nafase piye? Kan kok angel kan. Terus ra di dhuwit kok iso seneng piye carane? Kan angel. Tapi Allah iku kabeh gampang, kun fayakun. Untuk bojo elek iso seneng iku angel, gawene angel. Kadang mbak-mbak untuk bojo elek ora ngrejekeni yo seneng ae. Kowe iku butuh kekuasaane Allah. Mestinya kan kecewa terus. Lah ya seneng. Lah, darani bojo elek ku unik. Dadi ora kok darani elek tapi apa? Unik. Dadi wis pangeran. Yo kabeh ku pangeran. Zaman delok wong Afrika, ratu kecantikan Afrika. Kowe ndelok bingung. Ngono kok paling ayu, ayune nang ndi? Tapi Allah bisa mendesain orang Afrika sepakat darani ngono iku paling ayu. Oh, nek gak pangeran gak iso. Sing delok kene bingung wong Indonesia. Padha mungkin ratu kecantikan Indonesia di delok Afrika yo bingung, putih cempek darani ayu ayu nang. Ya, tapi itu Tuhan bisa bikin semuanya. Ya, eling-eling ya, pokoknya neng ilmu tafsir ono kaidah, sesuatu itu kadang dingendikan Allah fi nadzoril aini, kadang merujuk hakikat. Kalau merujuk hakikat ya innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Tapi nak menunjuk zahir ya ono akbar, ono ahwan, ada yang lebih mudah, ada yang lebih sulit. Paham ya? Tapi kabeh iku ilmu zahir, nggih. Napa ilmu indallah iku sawa, napa indallah iku sawa. Padha saiki cara zahir wujude Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zahire nabi akhir zaman, nggih zahire. Hakikate ora, Nur Muhammad itu ada sebelum Nabi Adam. Paham ya? Karena itu master, napa? Master. Kayak ngene lho misalnya, aku gawe wayang. Ya, aku gawe wayang terus. Ono, misalnya aku gawe cerita Joko Tingkir, misalnya Joko Tarub. Mesti kan sebelum itu gawe sistem kerajaan, terus gawe proses Joko Tingkir lahir. Padahal tujuanku itu gawe lakon Joko Tingkir, tapi kan sebelum itu saya harus bikin sekian skenario. Baik tak gawe sistem negaranya tak gawe semuanya terkait. Padahal mau aku kepengen nunjukno suatu saat sing mimpin wong sing jenenge Joko Tingkir. Ketika aku gawe wayang seperti itu, pikiran saya pertama kan tentang Joko Tingkir. Meskipun skenario ya harus bikin negara dulu, mbahnya dulu, buyutnya dulu. Ketika Allah sangat mencintai Nur Muhammad, sebenarnya Nur Muhammad itu dibikin dulu. Tapi Allah dari awal merencanakan itu hidup di akhir zaman, maka dibikinlah mbahnya dulu, buyutnya sampai Dok Sayyid Abdul. Ya kira-kira ngono analogine ngono, paham ya? Analoginya seperti itu. Kayak kowe desain be bangunan. Itu kan kamu tahu sebetulnya pertama itu yang kamu bayangkan itu bangunan seperti ini. Kemudian mau tidak mau harus ada yang dibikin dulu. Tapi sebetulnya ada master yang dari awal itu yang paling kamu inginkan. Kayak kowe gawe cerita ning film atau cerita ning pewayangan. Misalnya tentang Joko Tingkir ya Joko Tingkir itu lakon. Nah, Gatot Kaca ya Gatot Kaca itu lakon. Nah, Allah ngersakno alam raya ini lakone utamane iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Allah tahu secara zahir harus dibikin di akhir zaman. Tapi hakikate Nabi iku sebelum Nabi ada. Lah analogine kira-kira. Jadi kira usah iskal kok wong modern. Wah, apa cerita ahli sunnah Nur Muhammad iku apa ora? Ora ono hadis. Sing bener ku ora roh, ora kok ora ono napa? Ora roh. Ora roh kecangkeman wah. Ora roh kecangkeman. Wis meneng nek ora roh iku meneng. Ya jadi beda. Lah mergo donya iku ana secara nazaril aini tentu nabi ku wujud ba'da Adam wa ba'da Sis wa ba'da Musa wa ba'da Isa. Tapi secara hakikat Nur Muhammad itu wujud qabla nabiyina Adam alaihi salam. Ya kayak ini kalau misalnya kan tulisan Alhamdulillahil qawiyil ghalib kan tulisan. Terus ketika kamu ingin bikin tulisan ini mau tidak mau kan bikin kertas dulu. Bikin kertas dulu itu harus nanti enam pohon dulu. Akhirnya kertas sampai pohon di sini. Pohon kan? Tapi sebetulnya tujuan utama kamu bayangno jadi kertas terus kamu tulisi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Berarti ini kan mahallu nadzorika yang jadi pusat perhatian kamu itu ya mau nulis itu. Meskipun mukadimahnya harus bikin pohon, dicetak kertas baru nulis. Berarti ini wujud secara hay'ah wis wujud. Mergo kowe wis bayangno nanti ada tulisan yang berbunyi Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Lah Allah kira-kira yang ngono lah meskipun itu laisa kamitslihi syai'un tapi coba bayangno dari awal hubungannya Allah ya kekasih sitok iku sing jenenge Muhammad. Tapi sebelum itu kan harus dibikin mukadimahnya. Bumine digawe, engko manggon ndi nek tak gaekno bumi. Terus umat-umat sing pidol ngene iki digawe, engko piye nek sing nak nabi iso nyafaati nek ra gawe wong bulet-bulet terus kanggo apa syafaate? Bikin lah wong bulet-bulet. Wis kira-kira ngono wis pikir-pikir dhewe, pokoke ngono lah. Nak ora paham ya kebangetan wah. Bengak-bengok nak muludan ra paham. Ya tapi mau wis ora paham ra bengak bengok. Paling gak kan nak didelok Nabi ku adoh, wah semangat. Lah iya masalah wis ora paham terus ngonyok ngomong mbek ngantuk maca kan wis ora paham ra semangat kan lumayan untuk nilai apa? Semangat. Jadi men takoki malaikat, penyanyi dangdut semangat. Kowe maca maulid kok gak semangat? Semangat ngawur. Takoki malaikat kan semangat. Ya, paling gak kan lumayan apa? Lumayan. Syukur-syukur ya semangat ya paham. Tapi kok ora usah dadi santri, dadi kiai, nah paham apa? Ya jadi jenis apa? Jadi eling-eling ya dalam semua ulumul Quran atau ulumul tafsir kok kaidah sitok. Nak Allah ngendikan iku mesti ana fi nadzaril aini. Nak gak ngono wong sak donya kafir kabeh. Lho ora kafir piye? Misale ki nyifati Allah ngene, alimul ghaibi zat sing mirsani barang ra ketok. Coba ghaibun binisbat ilaina apa ilallah? Ilaina. Di depan Allah enggak ada barang ghaib. Bocah kandhanane kok angel. Lane ngaji to ora tau ngaji do kecangkeman. Ya misalnya Allah mbok sifati alimul ghaibi zat sing pirsa barang ra ketok. Terus mbok arani barang ra ketok binisbat ilallah ya kafir Allah kok muni ra ketok. Indallahi gak ana barang ghaib. Indallahi zahir kabeh. Mar'iyun kabeh, maklumun kabeh. Tapi ana istilah bil ghaibi e binisbat ilaina. Nak swarga neraka iku barang ghaib binisbat ilaina karena kita tidak melihat surga neraka. Tapi binisbat ilallah ya maujud, maklum, zahir. Mergo di depan Allah gak ana barang. Mulane alladzina yu'minuna bil ghaibi ay binisbat ilaina. Dong yo. Alhamdulillah ya pasanan tenan ya semoga angger paham ra paham enggak nggih. Niati nyenengno guru. Jadi wong muni paham kemungkinane loro. Nak paham tenan ya paham, nak ora paham ganjarane nyenengno guru. Dosane bodoni. Ora paham kok muni apa? Nggih. Ya pokok Pangeran dhewe sing ngitung. Nak muni nggih nyenengno guru, tapi bodoni. Nak muni durung paham ku jujur, tapi nyusahno guru. Milih ndi? Mending nggih wae wis nggih. Engko tak istighfarno lah, gampang. Hubungan mbek Allah iku luwih gampang timbang mbek kowe, napa? Ke Allah iku dat sing apikan. Lan cara kaidah fikih piye? Atuk diurusan mbek Pangeran timbang mbek urusan Bani Adam. Mergo haqqullah mabniun alal musamaha. Allah iku urusan mbek wong digawe gampang. Tapi ini urusan mbek wong wah ribet, napa? Buakhil ribet. Kamane kowe kodok iku Pangeran jaluki sepuro gampang. Tapi nek nggo duwe kancamu dhisik akrab lah kok wis ora cocok. Eling. Ribet hak adami apa? Ribet. Ya dadi mulane cara wong soleh-soleh waduh urusan mbek Pangeran timbang urusan mbek Bani Adam. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri, ana wong desa ditakoki. Wong desa iku sing madzhabi Sufyan Ats-Tsauri, kula nut, kula termasuk pengagum Sufyan Ats-Tsauri. Ana wong desa takok Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ben nak sing kula mati sing ngisap sinten?" Kanjeng Nabi kok wonge lugu. Allah. Baguslah kalau Allah. Terus wonge mulai. Mulai walai santai mulai. Terus diceluk kan Nabi. "Eh, betul rene nah. Kok iso muni bagus piye? Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Pasti nanti ketika ngisap ya baik-baik saja." Lah nak sing ngisap ku polisi utawa raja bingung kula. Menungso ya ribet. Dadi Kanjeng Nabi akhirnya faqih hadzal Arabi. Jebule pinter jebule. Dari selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Allah ora tau tak gaji, ya ora tau tak kei dhuwit, Allah ora tau tak tulungi, jute selama ini nulungi aku. Jadi Allah selama ini hubungannya saya dengan saya baik-baik saja. Pasti nanti juga baik-baik saja. Iya, saja. Jadi kan Nabi, "Ya Rasulullah, jimen aku mati sing ngisap sapa?" Allah. Eh, bagus lah kali. Mulai santai. Kanan terus celuk Nabi. "Eh, berdua, piye maksudnya piye?" Selama ini Allah hubungan saya baik-baik. Lha tenan majikan mbok rewangi kayak kerja, mbok rewangi loyal kadang dipecat. Jajal kita ngewangi Allah apa? Selama ini kita ngewangi Allah apa? Melok noto aras. Ayo. Melok roan ketika Allah gawe aras kan ya ora. Ayo jajal, kita tahu melok roan bangun langit kan ya ora. Terus kowe nguntungno agama ya ora, ya tetep dikai mangan, dikai ngombe, ya dikai khayal. Bayangno di bojo ayu, bayangno urip sakinah mawaddah rahmah. Padahal kamu kontribusinya apa coba? Kontribusi kamu terhadap apa itu apa? Enggak ada kan? Nak ngerusak iyo. Oh, apa ya dipangan apa? Ya, tak, malah ini bener Arabi mau. Bagus lah ya Rasulullah kalau yang ngisap Allah. Lho wis bareng wis. Nabi ku penasaran, piye kabeh calon. Eh, betul ya rene. Maksudnya piye maksudnya? Terus selama ini hubungan saya dengan Allah itu baik-baik. Pasti nanti juga baik-baik saja. Ya iku nut ayo madzhab hadza madzhabul Arabi wa hadza madzhab. Tapi semua ulama ngikuti mazhab itu. Termasuk Sufyan apa? Ats-Tsauri. Masyhur ngendikane Sufyan Ats-Tsauri. Wallahi saya ndak seneng kalau yang ngisap saya nanti orang tua saya. Kenapa? Wong tua aku kadang jek ngaudit, aduk Pangeran, yakin dong. Wong tuamu nak lagi mangkel, pondokno suwe-suwe jebule gak hafid. Kadang jek ngudat-ngudat apa? Gunane apa tak pondok 6 tahun tiba dadi ning ngene. Apa ora ngarang ngudat-ngudat kowe? Lah kok apa ngudat-ngudat piye? Wong wis pirsa aku bakal gak hafid. Jadi orang ngarang diudat-udat kan wis pirsa. Masuk ke 10 tahun yo ilmu mau tok kene tok kan wis pirsa. Tapi nak wong tuamu kan wis khayal apa? Mondok 6 tahun dadi khotib, wah munggah mimbar terus laris pidato kan duwe khayal. Jebule bareng mulai mendagang kan. Wis ngono bangkrut to. Wah mesti mudat-mudat nyanyi mesti apa? Nyanyi. Lah Allah gak ngarah. Kenapa gak ngarah? Mergo kowe gagal ya ora ngrugekno Allah. Dadi ya santai wae Allah. Malah roh kowe goblok ya wis pancen tak tulis ngono cung wis biasa. Sesuai rencana oh. Sesuai rencana. Dadi kowe pinter Allah ya ora gawok, goblok ya ora kaget, santai wae apa? Santai. Ya wis ayo saiki kowe seneng dihisab apa dihisab wong tuamu? Hisab Allah. Lewat malaikat apa langsung? Langsung. Ya sing ora tak kandhano, tak laporno. Ya dadi suwe sing syukur, napa? Sing syukur sebagai Pangeran. Khalaqa gawe sapa wa ta'ala mukhon ing sumsum nggih, maknane muh sumsum wa athman balung nggih wa adudan niku. Iki lho antut. Ya wong Arab nak darani kene iki napa? Antut apa? Pokoke wong Arab nak darani kene iki dzira, nek mulai mriki niku adud. Wa uruqan lan pira-pira napa otot, walahman daging, wa jildan kulit, wa sya'ron lan rambut. Wis iku lafat-lafat sing nggo nunjukno senenge ning Pangeran. Binadz min kelan susunan muktalifin kang serasi mutarakibin kang saling menyusun. Jadi gampangane semua itu dibikin dengan susunan sedemikian rupa. Pokoknya kabeh iku indah lah. Kabeh iku indah. Ya kira iso bayangno cara nak cara kiai-kiai nak mlepuk iku jarene. Bayangno misal irungmu madhep munggah nak udan piye ngono. Jarang balek-balek pinter nak bayangno. Piye bayangno nak irungmu madhep wah nak udan yo ono-ono. Sing ape bayangno ngono iku ya sapa? Wong pengiran ge madhep ngisor iku wis didesain ben sempurna kok malah dibayangno ngono aneh-aneh. Eh, wong nganggur-nganggur ribet deh. Mimmain sanging banyu dafikin kang dafik, manane banyu mani bahasa Arab mimmain dafik sing metune ra iso langsung. Yakhruju kang metu apa mak min baini sulbi antarane iga wa taro antarane napa sulam punggung wa taraibi lan tulang iga. La ilaha illallah ta Allah karimud dat sing apian. Yes, pokoke Allah anane karim, apian lomo jenenge karim. Basato kang gelar sapa Allah li khalqi maring makhluk Allah bisa to karomihi ing gelaran-gelaran sifat lomane Allah wal mawahibi lan peparing-peparing Allah. Wis mau. Selama ini kowe kan gak tau ngewangi Allah gawe aras, gawe langit, tetep digawe dhuwit. Lah nek manusa gelem ngekeki kowe ngenteni kowe dipekerjakan. Bojomu seneng kowe ngenteni kowe nurut. Kowe sayang bojomu ngenteni nurut, ribet kakean syarat. Napa? Wong tuamu yang ngono gayane ngrumat kowe, zaman wis tuwek yo ngrumat kowe, ribet-ribet. Wis ribet. Wah, hubungan mbek makhluk iku ribet. Tapi Allah karimun basata li khalqihi bisa karamihi wal mawahib. Hubungannya selalu memberi, memberi, memberi. Yes. Wa huwa yut'imu wala yut'am. Adanya ngasih makan padahal Allah sendiri tidak butuh dikasih makan. Wah, hubungannya Allah dengan kita itu Allah memberi, Allah memberi, Allah memberi. Hubungannya kita apa? Menerima, menerima, menerima. Ngono syukur ora iso wis geblek-gebleke wong. Wong ora iso syukur iku. Wong puluhan tahun tiga Indonesia sejahtera. Ngono musibah dilingi musibah ini gak fair apa? Gak fair. Tetap nikmati Allah akbar wa akbar, jauh lebih besar dan lebih banyak. Yanzilu turun sapa wa ta'ala fi kulli lailatin maring ing dalem saben-saben wengi ila sama dunya maring langit dunya wa yunadi lan ngundang-undang sapa wa ta'ala hal min mustaghfirin hal min taibin. Jadi bengi jam 2:30 jam 3 Allah turun. Sapa ge pengumuman, sapa cung sing gelem istighfar, sapa cung sing gelem tobat, mau terus ditinggal turu ngisor kipas angin. Tekno wong tenan. Hal min talibin. Ngono apa ya ora piye-piye. Santai wae. Wong la tadurruhu maksiatukum wala tanfa'uhu ta'atukum. Kowe maksiat ya ora piye-piye, ge taat ya ora piye-piye. Pancen Allah iku Al-Qayyum, zat yang berdiri sen. Cuma cek nemene dikon istighfar malah tinggal ngorok, cek nemene. Tapi untungnya Allah Rahman, ngono iku ya ora apa-apa. Lane masyhur anekdot ning Madura iku masyhur. Ana kiai, santrine udah biasa qodho subuh, padahal ya krungu adzan apa? Krungu adzan. Terus bareng kiai ini ning pondok dehem, santrine langsung sholat kabeh. Kiai ini ngamuk. Kamu itu santri apa? Ketika Allah yang manggil gak langsung bangun, ketika saya yang makhluk manggil langsung bangun. Harusnya ketika dipanggil Allah tuh langsung, tapi saya yang makhluk malah kamu takut. Kalau sama Allah biasa. Jebule santri ini jawab jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Yai. Kiai santri ini jujur, karena Allah lebih baik dibanding Pak Kiai. Nah untungnya santri pas ditanya ini, pas kiai ini didolani mastere, suhune. Terus dikandani kiai ini, yo nek iku bener santrimu. Oh, nah itu bener santrimu. Kamu itu santri apa? Dipanggil Allah nggak langsung jumrega, nggak langsung bangun, tapi nak aku sing langsung bangun. Kenapa ya? Harusnya kamu lebih takut Allah ketimbang Pak Kiai. Jawab santri ini santai karena Allah lebih baik ketimbang Pak Kiai. Ribet. Sing cerita kula Kiai Madura. Ya Kiai Madura sing insaf cerita kula. Aduh. Ya, terus jare untungnya kiai ini mau pas ono suhune dadi rawani ngamuk santri. Wah, nek iku bener santrimu. Ya. Terus jare kiai suhune, iku santrimu iku soleh boyongmu salim. Ah, seribet. Ya ta yo ngono lho. Urusan mbek kiai iku luwih ribet timbang urusan mbek Allah Subhanahu wa taala. Allah iku apian. Gak ribet apa? Allah iku apian gak ribet. Karena Allah lebih baik ketimbang Pak Yai. Ini akhirnya waduh mata ada wong. Lah padha kiai mbek Kanjeng Nabi, wong luwih gampang mbek Kanjeng Nabi. Kowe kodho kiai misalnya ngene, "Pak Yai, saya sering dosa, apa dapat syafaat Nabi?" Wong mesti ngamuk. "Wah, ora mungkin." Tapi misalnya Kanjeng Nabi langsung, malah orang harapan. Karena Kanjeng Nabi bil mukminina raufur rahim. Jadi tetap luwih gampang urusan mbek Nabi timbang mbek kiai. Yakin wis yakin. Cuma masalahnya kayak kedaftar ora dengan kelakuan ini kayak kedaftar jadi umat itu ora. Ya sing didaftar nono wis didaftar waktu. Alhasil kita ben tambah mahabbah ning Allah mbek napa Rasul lewat maca hal-hal seperti ini ya, lewat maca-maca hal-hal seperti ini. Fala ra'aital khuddam hal min talibi hajatin. Ana ta wong sing golek hajat, fa unila mongko ngeke ingsun, sangka kata anala yunilu, napa, anala yunilu, berhubung ingsun unilu, napa, unilu. Terus fa'in fa li sabab. Nah, fa sabab termasuk iso nasabno fi'il mudhari. Jadi fa jawab lho, fa jawab itu termasuk iso nasabno fi'il mudhari. Mulane anala yunilu, berhubung ingsun unilu, berhubung nasab napa, fa unila mongko ngekekno ingsun hu ing wong al matalib ing sing digoleki. Falo ra'aita mongko lamun ningali sira al khuddama ing pira-pira pelayan qiyaman hale sing ngadeg alal aqdam ing atase pira-pira dalamaan. Akeh wong soleh-soleh sing bengi-bengi ngadeg tenan salat wa qad jadu bidumu'is sawakib. Wis ngadeg posisi nangis. Jadi lomo, maksudnya air matanya diberikan untuk nangisi dosane. Wal qoma baina nadim wa taib, wono sing nangisi dosane, ono sing pengen tobat, wa khaifun li nafsi yu'atib, ada yang menyalahkan dirinya sendiri, yu'atibu modo, wa abikin minadz-dzunubi ilaihi harib, ono sing lari dari dosa. Sakjane wong soleh ngono iku, paham maksude, ora terus turu ngisor kipas angin niku, paham. Tapi nak niatum turu kipas angin nikmati rahmate Allah, muga-muga disepuro Pangeran. Muga-muga disepuro Pangeran. Gusti, kula tak istirahat, sesuk terus. Sebenarnya sesuk ora deres malah ngopi. Ajane malaikat tuh seneng ketika "Gusti, kula turu tapi niate ben sesuk deres." Jebule tangi turu ngopi. Aduh. Ngopi yo ngono ben derese semangat. Jebule bareng wis ngopi jagongane semangat. Aduh, ribet musa wong-wong amatir ini seribet apa? Lah ngono ku Pangeran yo ora piye-piye, apa? Pangeran yo ora piye. Tapi wong tuamu sing bengak-bengok. Nah, Pangeran yo santai wae no. Selama ini kan baik-baik saja tuh. Nganti 6 tahun 7 kali pondok ya santai. Wong tuamu sing geger apa? Karena ndak sebaik Allah. Napa? Ndak sebaik Allah. Pokoke hakul adami iku mabniun alal musyahah, repot. Wa haqqullah mabniun alal musamaha. Pangeran iku gampang. Enak kok urusan mbek Pangeran enak. Mulane kula niku seneng dhewean mbek Pangeran sewante. Roh manusa iku pusing. Pusing pusing. Fala yazaluna mengko ora kingsir-kingsir sapa wangke fil istighfari ing dalem istighfar hatta yakuffa sehingga dadi nyegah apa kafun nahar, apa kafun nahar ya penyegahan keluarino dzuyulal huyahib ing akhire pira-pira kelalian. Huyahib, huibah maknane barang sing lali. Maksudnya mereka selalu istighfar sampai terhentikan oleh adanya si siang. Wong bahasa faswae napa, hatta yakuffa kafun nahari dzuyulal, dzuyul jama'i dzailun, dzailun ku akhirus syai'. Mulane kados sarung ngeten iki sing ngisor jenenge dzailun, napa? Mergo akhirus syai' jenenge apa? Dzail. Mulane bahasa Arab catatan kaki mudayyal, napa? Mudayyal mergo di paling bawah, napa? Di paling bawah. Jadi mereka mengakhiri istighfar karena sudah siang. Fayauduna mongko bali sapa wong akeh faqad fazu hale teman-teman wis entuk sapa akeh bil matlubi kelawan barang sing digoleki. Karena semalaman istighfar, ketika pagi sudah mendapatkan apa yang dicari. Ya, misalnya sing istighfar ya kasil di sepuro Pangeran, sing kepengen tujuan ya kasil tujuannya disemadani Pangeran. Mergo dekne donga di saat ijabah. Mergo dekne donga di saat ijabah yaiku idza baqiya sulusul lailil akhir. Wa adraku lan metuhi sapa wong akeh ridhol mahbubi ing ridhone zat sing disenengi. Walam ya'ud ahadun lan ora bali sapa ahadun al qomi wa huwa khaibun iku wong sing tuna. Ndak seorang pun yang melakukan itu kemudian dia kembali dalam keadaan rugi. Mergo Allah ora bakal memberi kerugian pada orang yang seperti itu. La ilaha illallah. Muga-muga barokah ngaji iki ana sing lakoni. Lakoni lho, cung cung pisan-pisan. Wis ora, misale ora bedino pisan-pisan, paling gak iku tau nglakoni. Dadi sebenarnya ketemu malaikat tau nglakoni. Nate ngabron dadi. Ping piro pisan tapi tau. Lah ora tau blas iku ribet kan apa? Pisan-pisan. Nglakoni pisane perkara kere, mesti ora perkara istighfar niate no. Kere utange akeh, terus eling Pangeran. Asline ora niate eling, gara-gara kasusnya akeh. Eling Pangeran, terus Pangeran dilibatno. Asline ya ora tau eling Pangeran, barang utange akeh terus eling Pangeran. Berarti ilinge krana utang tak krana Allah? Eling utang terus eling nek ana Allah, Allah dilibatno. Kelakuan kok ngono. Padahal Allah ora melok duwe utang. Ngono ribet. Ben rabi ra payu rabi terus donga Allah dilibatno. Ya Allah, istajib doa. Malaikat kabeh difatihai nggo apa? Wasilah jare malaikat. Aku ora ben rabi kok sampe kowe. Ah. Mulane eling Pangeran sik, dalam keadaan tidak butuh eling Pangeran sik. Pancen ijazah Nabi asline ngono. Jong kowe eling Pangeran sik dalam keadaan ra butuh. Engko nak pas kowe butuh Allah eling kowe. Iki ora tau eling Allah. Pas butuh lagi. Eling ngono kon mandi bil dul dul. Ribet musuh kowe ribet. La ilaha illallah subhanahu wa ta'ala. Mongko mau suci Allah taala. Kelawan mau suci Allah taala. Ya jadi subhana iku masdar sing fa'il napa amile dibuang usabbihu subhanallah. Mulane subhanallah langsung nasab napa? Fa subhanahu mau kelan suci Allah taala min malikin rupane raja utawa apane status kerajaan Allah iku raja sing aujada kang mujudna sapa Allah nura nabi ing nure nabine Allah rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurihi sanging nure Allah qabla yakhluqa sedurunge gawe sapa Allah Adam ing Adam minat tini sanging lemah sifate Adam. Jadi minat ini mboten takluk teng Kanjeng Nabi Muhammad. Lalu ke teng pundi? Adam. Mergo nak materi Nabi saking nur, paham nggih? Nak materi Adam minat tin. Sing Adam mau minat tini saking tanah allazibi kang lengket. Cara kene tanah liat itu sing lengket. Iya mesti ya gawe manusa kanggo kok pasir ya ribet, Bro. Ya misalnya kowe mateni ini kok pasir turu ceblok pecah kabeh. Jadi materimu kok tanah sing apa? Liat. Mulane nak tiba iku ya cek utuh kok pasir hancur kabeh apa? Aneh-aneh. Wa arada lan mentokno sapa nabi. Arada mempertontonkan sapa nabi apa mempertontonkan sapa Allah wa arada lan ngetokno sapa Allah fakhrahu ing keunggulane Kanjeng Nabi alal asya. Kelebihannya Nabi ditunjukkan bahwa Nabi Muhammad itu unggul di atas semua hal. Wa qala lan dawuh sapa wa taala ning nure Muhammad hadza utawi iki sayyidul anbiya iku dadi ketuane pira-pira para nabi wa ajallul asfiya lan dadi mulya-mulyane wong pilihan wa akramul habaib lan mulya-mulyane wong sing disayang Allah Subhanahu. Pokoknya wow lagi eling-eling analogi kula nggih. Misalnya saya mau cerita tentang Sunan Bonang. Mau ndak mau kan cerita. Misalnya saya mau bikin buku tentang Sunan, mau ndak mau kan saya harus cerita Jumadil Kubro datang ke Majapahit. Jumadil Kubro terus dakwah di Mojokerto, punya anak Ibrahim Asmoro Kondi, terus punya anak Sunan Ampel, terus lagi cerita Sunan Bonang. Padahal min awalil amri saya tidak punya kepentingan bahas Jumadil Kubro misalnya seperti itu. Sama seperti orang cerita Pak Karno heroiknya, tentu kan harus cerita Indonesia dijajah, datang Belanda, gini-gini. Hari Pak Karno bikin PNI, bikin ini itu. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan cerita orang Belanda, tapi mau tidak mau kan kalau skenario besar ini memulainya dari kira-kira seperti itu. Nah, artinya sing dilihat Allah itu Nur Muhammad. Tapi mau tidak mau kan Nur ini nanti jadi orang dan harus hidup di bumi. Dibikinlah bumi itu, paham ya? Paham ya? Jadi tetap bumi ini wujud secara fisik qoblan Nabi, tapi hakikatnya wujidat lin Nabi, dibuat karena Nabi. Ya kira-kira gitu logika umumnya. Mohon kula waca tak terus ini. Lah lalu Nur itu siapa? Ya, Nur itu siapa? Ini terus dibahas qila huwa Adam. Niki kula nate dimaknani utuh kalian Mbah Mun. Kula ngaji berjanji kan ndibak gini ndibak. Karena Mbah Mun bacanya juga agak lengkap. Memang beberapa kali terus dimaknani. Alhamdulillah niki kula insyaallah kepengin mugi-mugi malam 14 niku khatam. Misale maca kula ora khatam ya mau macani sampean khatam bengak-bengok wis pokoke iklan apa? Iklan. Qila den dawuh salaman ya. Nur itu lalu siapa? Qila den dawuhno pengene. Jadi Allah ini Allah ada dialog apa? Kan sebetulnya ketika Allah bikin Nur Muhammad itu beberapa malaikat itu iskal, iskal itu janggal. Makanya ada sesi pertanyaan, jorandikan ini di dunia jurnalistik itu kayak ada sesi apa? Pertanyaan. Ya ini analogi, analogi. Tapi ya tetap Allah laisa kamitslihi syai'un. Ketika Allah memaklumatkan ada nur sing luar biasa. Qila den ucapno apa ngene? Huwa Adam, ini pakai tanda tanya. Huwa Adam. Jadi malaikat itu nggih gampangane ngeten lah. Malaikat sing bagian panitia penciptaan langit dan bumi itu kan roh bocoran wong dekne panitia napa? Jadi malaikat ya pirsa skenario Tuhan itu ada Adam, ada Ibrahim, ada Musa, ada Isa. Termasuk malaikat ya pirsa engko akhir zaman ono santri ngaji. Terus pindah turu saka omah pindah ning pondok, mondok dibangkon ngarit, macam-macam pirsa kabeh apa. Ya ana sing mondok ben ngalim, ana sing mondok ben dadi mubalig, ana sing mondok ben jaduk, ya pirsa kabeh. Ora kasil jaduk ya berpura-pura jaduk, rambutnya gondrong, aku pirsa kabeh. Iku wis pirsa kabeh. Lah aku kon nglarang ya ora iso, nikmate ngono barno. Nah dhisik Gus Maksum iku gondrong mergo jaduk. Nah saiki ben diarani jaduk. Gondrong. Dhisik nek ana wong gondrong iku dimitosno dipotong gak kena. Paham nggih? Nah saiki ana wong gondrong dimitosno ora kober. Jadi beda, rugi asline rugi karena cara pandang orang beda. Aku cek eling cilik kula nek ana wong jaduk iku terkenal rambute iku ora tedas dipotong. Akhire jaduk. Kaya adus dhisik mitose ngono, aduse pendak sukuro ben jaduk. Saiki ya ora pancen males. Rugi pokoke niru-niru wong dhisik iku rugi. Paham kula terusno. Jadi sebetulnya malaikat itu tahu. Makanya ketika ada nur yang dibangga-banggakno Allah, itu malaikat takok, "Ya Allah, apa itu Adam?" Karena malaikat tahu suatu saat ini ada orang bernama Adam Ibrahim Nuh. Makanya pertanyaannya sudah menyebut. Lah iku makane iki banyak kata sing mahdzuf ya, banyak kata sing apa? Mahdzuf. Dadi qila den dawuhno, maknanya dipertanyakan, "Huwa Adam, apakah nur itu Adam?" Huwa Adam. Kula tahqiq tenan nih, mergi kula riyen ngaji kalian Mbah Mun nggih bab niki. Ya tapi nggih kalian jagungan santai rileks. Qala dawuh sapa Allah, Adamu utai Nabi Adam bihi sebab Nur Muhammad. Oh, aja salah rujuk lho. Adamu qala jawab sapa Allah. Adamu utai Adam bihi sebab Nur Muhammad iku unilu ngekei ingsun hu ing Adam a'lal maratibi ing dhuwur-dhuwure derajat. Ora Adam. Adam dhewe nganti mulya ngono dadi nabi yo baru kaya nur iku. Jawabe Pangeran, ora yo ora Adam. Qila didhawuhno huwa Nuhun, apakah nur itu Nuh? Qala jawab sapa Allah, Nuhun utai Nabi Nuh bi sebab Nur Muhammad iku yanju selamat sapa Nuh minal ghoroqi sanging tenggelam wa yahliku lan rusak sapa man wong khalafa kang nentang sapa man hu ing Nuh, cek sing nentang minal ahli cek keluarga wal aqarib lan kerabat sing masyhur ke Kanan mbek bojone, napa Kanan mbek bojone. Dadi sing takok yo balelo malaikat ya men takok. Nah mboten Adam napa Nuh niku? Ora, Nuh dhewe iku selamat ya mergo Nur Muhammad. Paham tuh? Nah mboten ngoten Ibrahim sing takok ya brengkel saja takok. Paham? Dadi wong brengkel itu wong takok wis kunane kuno. Masuk malaikat nek kadung takok kuwi brengkel. Mbok ora usah takok, langsung takok. Niku sinten to Gusti? Ora, dekne nebak-nebak sik apa? Ah sonono malaikat itu ribet, malaikat itu kadang ribet. Malaikat yo makhluk, kadang yo piye pengetahuannya kadang yo piye ora pas. Terus ngomong jo kowe kualat nek ngomong. Lha takok Gusti, lah Allah gitu tebak-tebakan. Nur ini belum dimaklumatkan namanya siapa. Pokoknya rupa nur sing spesial apa? Ala saqil arsy, karena nur itu sudah kelihatan di sisi aras. Ning gone napa saka-sakane aras. Ya akhirnya malaikat kan penasaran. Gusti, nur niku sinten? Nah takok sinten tok kan apik ora nebak. Napa niku Adam Gusti? Gak jare. Adam iku barokah nur iku iso mulya. Nak ngoten nak Nuh. Ora, Nuh dhewe selamat barokah nur iku. Irung dijawab nak jenenge Nur Muhammad. Nak ngoten Ibrahim. Gak Ibrahim. Mbok takok sing sopan niku sinten to Gusti? Ora menebak yo. Duh ribet ya malaikat. Ya ribet sebenarnya golekane malaikat sing tokak takok. Tokak takok sapa? Aku ora wani golek iki ketemu karena akhirnya tuntas oh. Nah ulama dikei hak. Jadi ulama sampeyan niku nek mlebu swarga mbek Pangeran dikei hak. Kon mlaku-mlaku sik apa? Kon mlaku-mlaku sik. Sebenarnya aku ora rencana golek iku ribet. Ribet. Qila den takokno apa ngene, huwa Ibrahim. Nak mboten Nuh, pertama Adam ya. Nak mboten Adam, mboten Nuh, berarti niku Ibrahim. Qala dawuh sapa apa ora ya ora Ibrahim. Ibrahim uti Ibrahim bi sebab nur, ya maksudnya Nur Muhammad, tapi pasti kurang dijawab Muhammad. Berarti rujuke bihi kelawan nur iku taqumu dadi jumeneng utawa dadi eksis apa hujjatu hujjah Ibrahim ala ubbadil asnam ing atase para penyembah berhala wal kawakib lan para penyembah bintang. Ora ya ora Ibrahim. Aku cek eling Mbah Mun antangno ngeten. Ora ya ora Ibrahim. Ibrahim dhewe iku iso pinter ngono ngalahno debat ambek Namrud ya barokah nur iku. Cek bantai, qila huwa Musa, nak ngoten ora Musa. Dadi malaikat ngono kono. Dene mestine ora usah ngono. Mun Gusti niku sinten mun. Ora gelem takok dene mau menggurui sithik lho maksudnya dene kan. Wah, nggih berarti Musa Gusti ngono dadi dene cek. Ah, ribet. Napa? Ribet. Sekolah dawuh sapa Allah Musa akhuya, nak Musa dulure. Mesti cek keluarga. Walakin hada, tapi niki habibun sing tak kasih wa Musa kalimu wa mukhatab. Ya nak Musa serodok member, tapi ku dulure gak Musa. Musa iki Habib banget tak senengi, nak Musa kalimu wa mukhatib. Musa itu sing biasa tak omongi langsung, tak ngendikani langsung. Cek belan, qila huwa Isa. Nak ngoten nggih Isa. Ngoten. Tapi ning kene jelas ra ono kowe, gak ono. Wis gak mungkin mlebu. Gak mungkin. Qila huwa Isa, qala dawuh sapa wa Isa te Isa iku yubasyiru. Sing ngekeki berita gembira sapa Isa bi lan Nur Muhammad. Wa tawi nur iki baina yaday nubuwatihi ning ngarepe kenabiane Isa kal hajib kaya dene hajib, kaya dene alis. Lah iku pas Isa iku Pangeran ngendikan Isa, yo ora Isa, tapi Isa yang memaklumatkan kalau ada nur itu setelah di ya. Paham nggih? Dadi guys mirip wa baina yaday nubuwatihi kal hajib. Isa adalah nabi yang akan memaklumatkan pengumuman akan adanya nabi akhir zaman. Maka dengan Isa dekat sekali, ibarat idep ambek wong. Lha iku jenenge apa? Wa mubasysyiram bi rasuli ya'ti mim ba'dismuhu Ahmad. Lah iki lagi jujur. Qila faman, mongko te sinten hadzal habib te wong sing jenengan seneng ini al karim alladzi albasta kang maringi jenengan khullatal waqar ing pakaian hiasan keanggungan wa tawajjah lan ngekeki kuluk panjenengan, tawajjah maknane gawe mahkota itu apa? Hu ing iki lan nur bitijani mahabah lan mahkota kewibawaan wal iftikharan kebanggaan. Sinten nak ngoten niku? Tiang niku sinten? Nur niku sinten? Wa nasyarta lan gelar panjenengan ala rosi ala soib ing pira-pira simbol kehormatan. Nah, asoba yo ikatan, maksudnya ikatan kehormatan. Mun Gusti mun nyerah nih, nur niku sinten yang jenengan begitu spesialkan sampai engkau beri mahkota, sampai engkau bangga-banggakan. Mun niku sinten, wis mboten nebak nih, mun mboten nebak. Akhirnya kala dawuh sapa wa huwa tendur nabi niku nabi istakhartu kang milih ingsun ing nabi min Lu'ay bin Ghalib sangka turunan Lu'ay bin Ghalib. Lah nabi iku yamutu kamudut sapa abuhu abahe nabi wa ummu lan ibune nabi wa yakfulu lan ngrumat ing nabi sapa jadduhu mbahe nabi. Summa amuhu mongko nuli pamane nabi asy-Syaqiqu Abu Thalib, paman kandung. Akhirnya Allah jawab, ora iku ora kabeh. Sing dadi nur mau jenenge nabi sing sangka turunan Lu'ay bin Ghalib. Mane iku mbahe nabi. Terus sejarah piye? Nabi abahe kapundhut, ibuke kapundhut, terus dirumat mbahe, bareng mbahe kapundhut dirumat pamane. Terus di umat koyo kowe-kowe sing arep-arep syafaate. Dadi nek diterusno di umat sing ra jelas ngene iki sing arep-arep syafaate. Kon tahajud ra gelem, kon qiyamul lail ra gelem, tapi tetep arep-arep syafaat. Alhamdulillah cek percaya syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya bener sithik wae. Bener nemen-nemen gitu ora bakat wis pokoke cek. Ya dadi iki cerita niki sanad. Jadi lepas dari banyak Islam modern, Islam-Islam kota, biasanya kadang-kadang nggak mau menerima konsep Nur Muhammad. Mergo deloke ning alam zahir nak Kanjeng Nabi iku duwe bapak, duwe mbah. Oke, kita sepakat secara zahir Kanjeng Nabi duwe bapak, duwe mbah, duwe buyut. Iku jenenge zahire napa? Tapi Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi itu ada sebelum itu semua. Mulane ono barang binadzoril aini, ono dari hakikat. Ya contoh paling gampang, kowe ngarang buku cerita tentang Soekarno misalnya atau cerita tentang Sunan Bonang. Ya atau mengarang buku cerita tentang Mbah Mun. Tujuanmu tentang Mbah Mun. Mau tidak mau kan harus menyebut Mbah Zubair, nyebut Mbah Karim, nyebut masa kecilnya Mbah Mun. Meskipun nanti ujung-ujungnya buku semuanya didesain untuk Mbah Mun. Podo, alam raya ini didesain untuk Kanjeng Nabi. Laulaka ma khalaqtul aflak. Andai kan tidak ada kamu Muhammad, saya tidak menciptakan alam raya. Tapi mau tidak mau kan Nabi manggon di bumi kan. Akhirnya Allah gawe bumi C. Tapi tetap Nabi mahallu nadzorillah sing dadi pertimbangan utama. Nah, iku belane ono ilmu dohir, ono ilmu hakikat. Yes, iku gunane pasanan ya iku. Tapi sing nerangno aja kowe kok bulet mesti bulan ya. Pokoke dadi kena makome urung tok ora usah melok nerangno. Engko dadi ribet, ilmune rusak. Wis pokoke sementara rong paham tenan, wis pokoke Muhammad sholli alaihi. Aku gak yakin ke iso nerangno seperti yang saya maksud. Proses kabeh apa? Proses. Nah, lain areng iso nerangno tenanan, terus pokoke mau ono ngaji keterangane iku ono Nur Muhammad. Lah iya iku piye? Qila huwa Adam. Malah kesane alim bahasa Arab ya apa? Maksudnya piye wis maknani dhewe pokoke ono qila huwa Adam. Nah, jadi huwa Adam huwa Adam karena ini bentuk pertanyaan. Sama sih, ingat saya pernah ngaji Mbah memang gitu. Huwa Adam huwa Adam. Ayo dong waca-waca qila huwa Adam. Gentenan gentenan. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. قيل هو آدم قال آدم. Wakaf, قيل هو آدم terus wakaf terus قال. قيل هو آدم قال آدم به أنيله أعلى المراتب. قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب. Jadi usahano nggih maose diwakafno satu-satu. قيل هو آدم. Mergo qaile iku as-sa'il napa? Qaile niku as-sa'il, penanya, terus قال niku mujawib, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala. Makanya bacanya ben ketok paham. Paling gak ibu-ibu paham ya. Pokoke macane قيل هو آدم wakaf napa? Terus قال ya, ben keren napa? قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب. قيل هو موسى قال موسى أخوه ولكن هذا حبيب وموسى كليم ومخاطب. قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب. قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته حلة الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار فنشرت على رأسه العصائب؟ قال هو نبي استخرته من لؤي بن غالب، يموت أبوه وأمه ويكفله جده ثم عمه الشقيق أبو طالب. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Aja inggil ayo langsung. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. إن قيل زرتم بما رجعتم يا أكرم الخلق ما نقول. قل رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول. قل رجعنا بكل خير واجتمع الفرع والأصول. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوعي ولا سجودي. اللهم صل على محمد.